Wis sapa padha gawe pepalang laku kok ing sak tengah kono. Ing monggo iki wis tumekaning tuku piringe. Ana ing kraton Majapahit. Yen pancen sampean pengen ngerti sapa tenane aku. Aku kalebu warangka dalem. Ana ing Raja Majapahit. Banjur bali kowe sapa? Ya, aku Senopati. Saka ing Sadeng. Senopati saka Sadeng. Iya. Jur karepmu apa nganti mlebu ing Pancen kepengin lungguh ana ing Raja Majapahit gawe geger lan gawe rusuh. Mula kowe sumikir. Gawe geger. Iya, gawe rusuh ing Majapahit. Pancen bener. Kowe kena gawe rusuh gawe geger ing Majapahit. Sing kok karepake yen to wis langkahi bangkene prajurit ing Majapahit. Oh!
Cipto iku. Nek dipanjang menculot. Ya piye aku ora menculot. Guru kancane ngono. Sari boy. Curi patamu lho. Semangat. Semangat lagi teko semangat. Lah piye? Kancane wis perangket mau, kowe kok lagi teko muni semangat patamu. Benten kowe. Aku. Siapa takut? Woi. Kowe apa-apa ning kene? Lu perang. Pramu kowe sapa? Lah sapa? Lah karepmu milih musa. Musa. Iki loro telu. Oh, Ana mayu. melu ah. Paso. Piye nah? Siji loro telu. Aku tak mayu masuk tembiye kowe. Lah kudune. Musa ya aku adron. Tantang musuh itu. Tantang. Hei! Hei! Apa kowe wani karo kowe? Iku salah, Drun. Lah sing bener. Tembungmu mau piye? Hei! Hei! Apa kowe wani karo kowe? Hei, iku salah. Sing bener. Contoh, Mas. Iki lho. Mondi. Kowe. Apa, Mas? Mondi. Aboy. Boy. Leboy. Wong kangen iku. Wong kang untung kono. Hei! Apa kowe wani karo aku? Wani. Iku mau contoh, Drun. Lah ya contoh. Kae, Mas. Contoh kok malah kok kentui. Contone. Piye, Bang? Hei! Hei! Apa kowe wani karo kowe? Cepat, Goblok. Ngeplak iku aja ngene. Lah piye? Ngeplak iku ngene. Salah, Mas. Sakit. Sakit. Kulo dhewe ya. Lete. Woi. Hei! Ya, apa kowe wani karo aku? Wani. Eka beto tenan. Iki piye, Mas? Urusane piye? Kowe iki tau sekolah ta ora? Tahu lho. Kaya aku. Ya. Apa kowe wani karo kowe? Iku salah. Kowe karo kowe wani apa ora? Hei! Iku salah ngono. Masih bener piye? Kaya aku. Kowe karo ora bener tak wecek kowe. Sing gagah. Sing gagah. Apa kowe wani karo kowe? Hei! Iku salah yo. Bener piye? Hei! Hei! Apa kowe wani karo aku? Nek. Kok ora toto? Piye? Kowe ngerti ketoprak tara? Coba nek nang ngerti, Drun. Ketoprak tenanan. Ayo munggah. Apa tenan? Hei, munggah. Apa pedok? Munggah ta ora? Lah. Munggah ta ora? Munggah ta ora? Munggah ta ora? Munggah.
trimo, Drun. Siji loro musuhe siji, Drun. Siji. Ha. Aku nang sing mancung ora. Kowe ape musuh aku wis mbok pikir tenanan apa urung? Sapa? Kowe. Lho. Sing tak wedani apamu? Lambo. Lambo. Lho, Enggak. Terus. Ayo. Hei, mumbul kaya balane, Drun. Ya aku mumbul. Kuda sing bergas. Lho. Oh, aku arep. Terus kene, terus. Siti nikmat. Rasa stroberi, melon, apokat, pisang, rasa apa? Rasa jangan asem. Ayo, Drun. Wis ae, Drun. mati kowe. Ora betul. Mati kowe. Ora betul. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora omong. Ngomong aku. Kancane serepet rene salto ping 15. Kancane rono sropot rono rene salto ping 16. Kowe diceluk kok malah muni ana apa tok? Stop! Ana apa? Itu mulut apa kenapa bocor sih? Lah piye? Rantang tang tang. Iki wayang salto. Blak satu. Yo. Kecil ah. Blak! Ojo galak-galak kok. Rupane kok tok bacil. Aku sudah salto Tara. Yo, iyan pencari semangat. Semangat. Teman. Yay! Ayo! Hei! Oh, So. Ya! Alah. Iki anake sapa iki? Jebule anake tukang jaran. Siapa ini? Anake sing duwe bonbin. Oh, suke bonbin. Bon binatang. Kok malah ngajak iku iki lho. Iso salto ta ora? Siapa? Kowe. Aku. Ya. Ya iso dong. Alon-alon. Kocok ayo nek kowe. Yes. Ora gumun. Ora kumen kowe. Ora gumul e. Ora kumen kowe. Ora gumun. Lah piye? Karepmu piye? Hah? Aku ora gumun. Wani kowe. Wani musuh aku, Drun. Lah ya wani. Mana Wani ki.
lara trimo musuh aku. Eh, apa? Kabarku loro. Lah karo ndi? Iku dipoteng goblok. Rambut jagung. Cetu, Ledron, apa? Iki sandale sapa? Iku sandale bojomu ngono kok. Bojomu. Komponan, satu sang komponan. Ayo man, satu. Ya, mainan. Pipis. Gaya. Woi, gaya. Gaya kuku panda. Ya. Awake kok tergiling. Wah, dale wong. Mire Mas. Apa kok medan Kamu. Hah? Nguyone ngono. Bapak Saipul. Dene. Watatron. Wajah. Dene. Lekong. Prajurit kurang toto ya kowe iku. Lah piye? Kowe iku lho. Kene yo. Lah mbok. Ayo, satu. Bukan bae. Oh. Iki urip. Ora iso. Aku. Yo. Kaya demi. Iso. Iya iso dong. Kasih iso. Oke. Oh, ya. Kasih. Oke. Jalan. Kowe iso kejet karo setruk. Lah piye gak ngono piye? Ono yo ngene-ngene ta yo.
Aduh, nih, aja kono ah. Ono apa? Saku ora, Pak. Tenut. Iya, oke ya. Yan. Tron, ganti kowe. Nah, Aku kan dadi menangan. Sodron! Bara. Kowe rawani ngeplak iki. Oh, coy. Kula dhewe Kowe wani ngeplak iki. wae aku. Wae rawani ngeplay. Kowe rawani kan? Aku dhewe rawani. Gagal. Aku anane ora wani ngeplay. Piye? Kok dinara dikek bloke sesuk. Pak, kowe ayo. Ayo, maju. Pas. Aduh, opo? Kenapa? Selesai. Kenapa? Sandalku kebuk. Lah sandalku. Masa watos ora. Apa kok mak tetes yo kok iki? Prajurit kurang toto. Lah piye? Prajurit aja nggo sandal lak perang, Drun. Lah apa? Musuhe aku. Oke. Hah? Minta lo barang. Kira mlete lah iku. Iki patung masih kan. Serut. Kok ya anut ae, ora pinto ae. Anut aku ae kowe. Ser. Jembro ya. Iya. Iso. Mangan. Loh, banyune? Loh. Hei, Aduh sikilku. maju. Tapi kan mari. Ora ngono ora Ayo. ngarani kowe. Stop. Kudune mancing deh iki. Mancing. Apa nih? Hei. Kowe dadi ember kowe. Aku. Kowe dadi sumur. Sumur apa? Sumur pompan to, Mas. Nanti kena nggo ngompo sapa ae. Ayo. Stop. Ora apa nek. Nek banyune. Jangan. Sangat. Masuk. Sat. Hei, stop! Jangan. Hei, Ora apa? aku mau dadi tiba. Ora apa? Aku dadi kompan ae. Kowe dadi tiba. Kowe dadi kompo piye? Buang kok kowe mak gruk. Ora ono ramah. Bantuan kamu barang. Ayo. Piye? Mak gruk. Ah, Pak piye mah ya? Jas ya. Kita dadi wong menangan iki. ya. Hei. Ini sumur kompan merek apa, Bro? Biar tak. Merek Tamiya. Hei. Tamiya koyo motor ae. Ya apa? Sanyo. Sanu. Drako. Ayo Sanu. Hei. Iki sumur kompan anyar tak kawak jaman biyen iki. Anyar. Anyar kok kelepe anyar. Anyar. Op. Sesuk ketokake ninggale ning ndi, Drun? Ning kene nang ngono kok. Ayo. Drun.
iki. Wah. Iki merah jelima. Bisa wae lho. Monggo. Ya ya. Sik. Iki dikompol lanang apa kompol wedok? Kompol lanang ada kompol wedok. Iki ora mudeng, Blas. Nak kompol lanang? Kompol lanang yo ngene kok, Dun. Kompol wedok? Kompol wedok yo ngene lho. Masa wong wedok ngompok ngene wis supek. Aku tumo. Tumo apa? Ora tumo wedok. Dene. Ngompone. Wah. Tapi orang tua aku nonton. Woi, orang tua aku nonton. Yo, aja. Ayo, kamu. Kasih saja. Anakku tidak suka are. Hei, apa? Kene lah apa lagi? Apa dulu? Lah apa ada tekan nang antarku. Ayo. Lah, iki mati. Terus. Terus. Oh, aja atos. Iya. Dadi wong iku sing sopan. Sopan kok. Kowe bumah pamit sik. Assalamualaikum.